Alip. Alip. Bak. Cocok, bak, bak, bak ngono lho. Kamu sapa? Ngopo? Bak. Gang to sinau kok. Sinau ki aja mademen dhuwur to. Engko didelok neh sik enak. Ki apa jenenge? Garap iki. Enggak, iya enggak enak. Oh, Mbak Nyantang. Kene lho. Kalau iki. Kalau iki. Oh, kalau iki. Iki kok. Wis sampeyan lho. Kalau iki kok iki. Kok iki kok. Yo kae lho. Iki apa? Ta. Ta. Iki apa? Jim. Ja. Jim. Ja. Halo. Ndang to. Iki lho kene, kene. Kene lho. Ngene lho, sret. Lampu nang ngip wis to. Entar to engko ae tinggi madang kok sinau padang ukur-ukur ratusan. Ya titike ning dhuwur to, tuk tuk. Aduh, kok tak pateni ae tipine. Diputer engko ae tipine ya. Biar sinau. Tak. Diapal nih, kuwi jenenge ta. Napa? Ya Allah, kan mau jek entuk telundang to. Luwelet kok siput. Kaya iki lho titike. Ngene sampai kondur, sret. Natap iki lho garis. Mundur. Terus di titik. Masalah sinau tuh yang diwisi.
ta. Ta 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 ta. Ta. Jajan. Ta. Ngomong lek nulis wae ning sareta. Tik tik klik klik iki. Iki. 1 2 3 4 5. Harus 5. Sa. Ndang bali. Sa. Ngesore nelo, Nduk. Titike dadine kuwi. Kaya iki lho. Titik e piro sa? Oh, gak titik. Oh, titik e telu deh. Membuat emosi ya? Nggih ngesore lho ayah itu. Lho, itu sak mana tuh? Gak apa-apa. Contoh. Aja gede-gede to. Kok nyolot cilik itu. Nah. Main tera tenang. Gak apa-apa lah. Aduh cilik-cilik toh. Gak apa-apa. Terus diwaca. Enggak. Gak usah diwaca. Yuk diwaca ben apa? Terus apa? Oh jajal. Jajal kok ini. Alif. Ba. Coba coba. Ba, ba, ngono lho. Tahu sapa? Napa? Sa. Kurang satu lagi sa. 1 2 3 4